Ini didemoke moh rupame lek. Ketoprak kok ngundang relik iki ya. Yuk, Kakang Mas. Lali. Lah, ngerol ketoprak mandane kaya bakul cilok ngene. Sindan anggere ning omah kulino tandur ya ngene iki lho, Pak. Ngundang relok elik. Kakang Mas, piyayi kene iki budaya kabeh. Ana ketoprak. Lek, ayo perangi metu, Lek. Ora ono we. Lali aku. Lah mulane. Ini lho gak rongos nyum rongos ngene. Alah rongos wis ta mbok cek bubuk bareng kok. Ya wis bubuk bareng ya ora apa-apa nek mbok ayo. Sudah. Lah iki. Sudah. Jotos ngono. Aja. Jo pisah, Jo. Awas, Jo. Ima. Iya, Mas. Aja melu-melu. Aja. Jolang. Jomplang. Jolang. Jolang. Di bojo ngene bayiku mesti mati ketelak wis. Kok iso? Ayo Emi. Ayo Coba suwen di bojo kok aluse ngene. Lajeng kedae kados pundi Mas Jolang? Sembodro aluse ra karuan di bojo ngene wah pantangannya aki Pak Git. Kok iso? Model ngene iki ape malam Jumat sida langsung malam Minggu Pak Git. Nuwun sewu Pak, gen transit sebelah pundi? Kula terus dijak turut-turut ngoten jebule jak mlebu kuburan niki transite ngoten ya. Kula dikengken transit ing kuburan. Dek ya ora balik to, Pak. Ya ora apa-apa sekali-kali ya ora apa. Kok ora apa-apa sekali-sekali nek do rono ki ra iso munggah meneh. Burung parkire ki mau tukang parkir gumun tukang parkir wedok-wedok, Pak. Mosok? Kula tak parkirno ning nggone rel bengkong ngono mau, Pak. Le. Kowe. Oh, bocah piye? Grapyak-grapyak ora, Jo? Grapyak. Kula ape tuku rokok ngetokno dik 100 ni ora dibukakno klambi, Pak. Piyuh sembrono. Nek jebule malah kleru kula tesih ngwetan melih akhire parkir teng ngene pasar mriku teng mriku markirno wong wedok-wedok kula wedi. Mulih kelakon ra nggawa bayaran nih aku. Iya. Sowan wonten warga ageng Prambon Tergayang. Si leres acarane luwih sedekah bumi. Nggih, matur suwun Pak Lurah Kamandoko. Kok Kamandoko? Pak Handoko. Iya, Pak Handoko. Masyaallah. Nggih, wis ngagem iket baju komplit. Wah, tak sawang kaya patih sida paksa. Ngeri ya. Panjenengan iki wis ora wedi kangelan lho Pak Igit. Lah pripun? Wah, saniki apa meneh ada program terbaru. Lonceng bank sampah sok nggo nanggep wayang neh. Dadi aku mbek jenengan sok ben iki dikelompokno larahan, Mas. Ini bisa menjadi desa percontohan, Jo. Sampah dikumpulke, diolah kembali dan bermanfaat lagi. Oh, berarti diolah bermanfaat, kok terus ada bank sampah berupa uang ngoten ya Pak Git. Iya. Oh, tak kira tahun ngarep kula tahun ngarep mboten usah ngono. Diopahi laran jebule ada kriteria kinerjanya. Oh iya, iso dadi desa percontohan. Cileres. Apapun yang terjadi, Prambon Tergayang adalah desa sing paling rame, sing paling maju sekecamatan Soko. Tepuk tangan untuk Prambon Tergayang. Paling kompak, kondusif. Dengan jumlah pemilih penduduk ini ada 7.000 penduduk global lebih dari 10.000. Kowe kok apal? Apal wong kene tau kecekel ning desa kene kok, Mak. Maling kowe. Mboten wong kula niki mung joko anduk katut sak wonge ngono wae kok. Oh, ngedan. Masyaallah ning mriku aku mau masyaallah ya Allah. Nuwun sewu nika darien lho Pak Igit. Jenengan sampun teng transit kula teko keri. Wah, terus alhamdulillah Pak Igit makme. Piye? Walah, dudoe sak muanti tak ubengi ora apa-apane, Pak. Lah kowe telat kok. Jebule kula nembe dijawil kongguri. Niki le Mas sing ulame nembe niku dudoh tok kowe tak kira wis rauman yo. Masalah. Lah mriko Pak Lurah le putrane lho. Oh, Pak Lurah Handoko. Masyaallah. Dereke Pak piyayine Grapyak Semana tercipta dengan penduduk yang bergotong royong. Rata-rata lurah niku anggar penduduke manut. Lurah niku lemu. Niku napa, Pak? Apa? Sik takoni sik. Lah. Oh iya, muga-muga.
Kok terus luguh kono. Lah mungkin kira melok linggah Muga-muga ora uman. Piye to, Pak? Neh. Tak cegat kene kok kono macet. Wong yo wong bayari dagelan ambek dhuwit larahan kowe yo. Makasih Abi. Iki jenenge Abi Manyu. Oh, Abi. Nggih. Lho, oh dalange nggih. Dalang duwite wis akeh. Makasih Abi. Iki yo dalang, Cok. Oh, nggih. Dalang to, dalang iki nganungku ben suluk karo joget karo kowe. Nggih. Oh. Nggih ya Allah. Nah, Nggih, nggih. makasih Abi. Sumbah nuwun. Nah, nanti setelah ini ikut joget lho Bi ya. Nggih, nggih. Pinarak sik nggih. Ah, gantengku kesaingan kok. Kok mau terawang bareng? Lah tahu didumi sinden 8 dhuwit aku pamplop tok. Iki ana isine kuwi. Lho ora waspada kacau iki, Pak. Apa? Waspada iki sik pertanyaan isine pedang apa kacamata ngono. Iki sik pertanyaan. Nggo medang gulumu kuwi. Lah nek pedang yo masak sembah nuwun lho Bapak nggih. Sadurunge Pak Kades karo Di Abi. Nggih. Satu lagu dulu ya. Satu lagu. Niki bar iki ngrungokke Di Abi Sulo joget, nyakil dan sebagainya. Permintaan banyak sekali nih Pak Idit. 30 tahun lebih ora wayangan nembe niki jenengan mulai wayangan melih. Pemecah rekor. Tepuk tangan untuk warga Prambon. Prambon Tergaya. Nggih, pokoke Pak Lurah nuwun sewu, pokoke kula hebat saestu Pak nggih. Wes pokoke tak lem terus anggere aku ditanggap. Lah. Lho, Iya. ngelem iki ora mung krana ati, krana niat. Lho niat nek ati dadi siji, niate nyawiji insyaallah bakal wujud. Amin. Lho Mas yo dagelan ngene yo nuwun sewu lho Pak. Mas yo tesih doyan iwak celeng niku dongane. Us. Ora entuk kuwi haram. Doyan iwak celeng niku maksude mboten kula, Pak. Lah sapa? Dalange. Labemu. Alah wong iki yo paron ngono kok iso. Enak yo enak iwak apa mau celeng aku lho. Terus tak lepeh ngono kok. Alah mbok lepeh terus ana tunggale golek sing gak ana wong ya. Senengane gasangi wong kowe. Gen niki iwak mentok. Diterke ning sambungan. Alah kudune jenengan wis paham wong piyai wis kondang kalau kok bedakno mentok mbek celeng kok ra iso wong genah pas irunge bunder ngono kok mentok lho. Wong edan. Ape dicokot ngono darah roh. Cina ke. Nggih, pokoknya doa terbaik untuk warga mriki, Pak Lurah sarta jajaranipun dan matur suwun kanca-kanca Karang Taruna, Linmas dan seluruhnya yang ikut serta khususnya warga mriki. Salam rahayu dan telah berkah Allah Subhanahu wa taala. Walah. Yo kudu fase wong kene iki tiap dukuh ana pesantren lho Pak iki. Iya. Aku manggone-nggone diniyah ngono kuwi aku yo kenal. Iya no. Lah. Niki mriki niku nek kajatan niku lho. Nek ambeng-ambengan ngoten niku sinten sing ndongani? Kowe. Lho, sinten? Lah ya kowe. Kula takok. Tak kira kowe. Iki paling ora ya Mudin to. Ning saestu Majolang menika rumiyin sekolahe wonten Man. Nggih Pak Lurah. Tapi Tapi kula nuwun sewu teng Man namung 5 sasi. lho kok ora rampung ning Man? Pelajarane angil-angil aku ngalih nggone min kok. Men iki bakul kopi. Ah ning kono diwarai upuk remi. Duh nae ra karuan malah. Dan kaya sing nomor loro sik saka kono nggo opening sik. Oh nggih, kula manut Mbak Eni Wulandari. Oh, seneng aku pol pinggir monggo Mbak Eni. Jejere kuwi Bu Yuyun. Iki yo gasang ae kok. Sing niki ta? Nggih, Oh, ayo Mbak Eni. nggih. Aja ninggal aku trimo bonceng. Dalu Mbak Eni. Iya, sugeng dalu Mbak Limbo. Dipun timbali sowan wonten ngarsanipun warga Prambon Tergaya. Nggih, Prambon Tergaya. Sedekah bumi. Nggih. Ndongake napa dhateng warga mriki? Nggih, kula ndongake. Dongakno. Heeh. Ku panggil kau sayang. Alah.
Karena aku jatuh hati. Terus? Semoga warga desa Prambon tergayang, murah rezeki. Amin, amin. Kemayu ra macak yo elek lho. Ngono edan. lho. Kok terusan ngono moyo. Ora maksude wis sakjenenge wong sayang ya aja ngamuk to. Oh, wis tak panggil sayang bareng kok Iso, yo iso. aku mbok elek. Sinden sakmene iki ora tak senengi mung seliramu. Ora Mergo mbok senengi. tak senengi iki mung seliramu. Lagi Mergo nih, yo. sinden istimewa iki Eni Wulandari. Bah iya. Kenapa, Mas? Ah, kok tangane ngarep guri. Kuwi ngawur kuwi guri kuwi punuk. Oh, punuk to. Iki punuk. Bayuh. Masa punuk dikotangi. Kebodhon aku. Kok iso? Ah wingi janjian bayar 700. Sak blengermu Mas, jebule aku suwengi ambek mendem iki ngemut geger to. Mulane sampean iki ora usah mendem ngono kuwi. Ah, punuk. Punuk ora kalonge kok 700. Yo, Kuwi sinden apa unta? ambo kok ya. Wis mergo saking sayange nganti ora Saking krasa. sayange. Larase Slendro Songo. Nah, nggo pening bibar niki mengke Pak Kades karo Nah. Pak karo Dik Adi. Iki nembangmu diapik-apikno mergo Oh, sing Mas. ndeloki rong grup. Kok sorong grup, Sing kene iki sak grup. Jero lurung kono sak grup. sak grup. Lah kana Kono. telung grup. Oh ya kono ya. Telu. Papat, guri kelir. Oh, guri Iya iya. barang. Sing kono aja do metu, sing ngono ae. Oh nek ngantek gabung kene ambyar. Iya, biar ya. Request mriku kathah request kala wau wonten Nggih. podang kuning sesideman. Wah niku Pak Subur nyuwun podang kuning Pak Igit. Nggih, menika saking Ibu Sulasminah. Menika Bu Sulasminah bundanipun Pak Kades. Oh garwane. Ibu nggih menika Ibu, nyuwun ibu. Oh ibuke. nyuwun gugur gunung modernisasi desa kalian podang kuning. Tengah-tengah. Dari bendara panitia, weh. Untuk seluruh panitia selalu semangat dalam penggalian dana. Oh ya, iki nyuwun tembang tresno, tembang katresnan. Oh iya ya, nggih kalih podang kuning. Permintaan terbanyak podang kuning nggih. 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 Sik, enten surat saking Indomaret, Pak. Kok Indomaret? Nggih. Walah iki. Mobil R3 warna hitam, tolong agak geser karena ada yang mau metu gitu, Pak. Mobil R3 R3 warna hitam. plate Nopol iki apa toh? nomor Nomor polisi. polisi. Alah, aku ya ora tahu kok ya. S1187 AD. Tulung nggih, rondok geser. Nek ora aku didol. Kok didol lho. Ya S11 R1187. Oh iya iya iya. Monggo ndang ditokno. Nggih. Cuwilik iki apa iki? Kuwi apa neh, Mas? Bo ya. Lah sing kono mau Kok malah ana pile barang ya. kok pil. Podang kuning Anda pemenangnya. Nggih request gede Ibu, udang kuning. Ibu sinten kuwi? Bapak Kasdiran. Sapa to ora cetha tulisane? Iki lho, iki maca ya ora marake. Ala wong mataku iki kero kok. Kero kudu nyosor. Ala wong ngene ku Dibawani Mbak Eni. Oh nggih. Nadyan wujud ya. Roman karo Jola. Oke. Anggepen kuwi kaya bojomu dhewe. Aman. Wis to mutah ya iki ora ya iki kok. Enenge ya Kek iki. lho aku kuwi. Ora ono sing liyane ngono apa piye? Aku iki mbiyen yo ganteng kaya Pak Handoko kuwi. Dari remuk ngono ta. Remuk wong ndek mbiyen melok ketoprak kebledosan mercon. Ayo Mbak. Yo tak gandrung. Aja kok nguri rasane kaya ning nguri motor bok aku. Ha. Kok iso ngono Kok lho? ngarep. Nadyan wujud temung peksi. Gayane. Gayane didemoke moh, rupame lek. Ketoprak kok ngundang relik iki. Yo Kakang Mas. Lali. Lah, ngerol ketoprak wandane kaya bakul cilok ngene. Lah sinden anggere ning omah kulino tandur yo ngene iki lho, Pak. Ngundang Genek. rolok lek. Kakang Mas. Piyayi kene iki budaya kabeh. Iya, Ana iya. ketoprak. Lek, ayo perangi metu, Lek.
Ora ono kowe. Lali aku. Lah mulane sing mesra. Sing lakone apa kaya sing diambung tenan iki lho. Sing Ora ana. Ora ana ketoprak diambung tenan kuwi. Lah wis sangkut kenekno tenan tak mbuh 50 ya. Mau. Aku wani ngimbuhi 100. 120. Kene 100 kono pira? 120. 120 ya. Wes. Ya wis kowe wae Jos. Tak kira arep diundakine. Duitku kurang. Yo sing mesra. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Niki badhe mbuwak batang, Mas. Apik ya. Ini Apa? ben wong-wong ku leh ngloroi luwih temenanan iki tambahi. Piye? Ajeng gua batang asu. Nesu. Kok terus Ya nesu? rasa ngono kuwi lho, saiki lho asu wis ra ono asu. Lah ndo ning ndi? Do dirica-rica. Kowe doyan to? Aku bakule. Walah. Ngeri sae itu. Kowe kita karo Mbak Eni ora cocok. Coba Mbak Ima ngene. Ah, ngene mah. Alah. Mbak Imani sing pundi to Pak? Kuwi nomor Iki lho 2. sing jejer kuwi. Wes muga-muga ora kaya montor bok neh. Montor bok. Yo, maksudnya yo. Nabrak cengelmu. Wah. Yo aja muring-muringan to. Ora lek seneng ngono kuwi kok ngenyek. Wah, Mas Jolan. 300 wani. Gek 300. Iya. Duwem lho pira? Lho wong iki 300 agek golek ngene kok. Iya. Wah, piye iki kaya tawon kemit iki kok kaya tawon ndas. Tawon ndas ngentup ndasem ngono. Ora iso ngentup wong tupe tak gawa kok. Oh iya. Oh iya ya. Ora mikir. Upama isih padha legan antara Mbak Ima karo Mbak Eni kowe milih sapa? Lah, Mas ya mendem pirang-pirang gendul ya milih iki to. Ndik rono sih kok iso. Ya Kok milih kuwi lho. apik iki. Alah ndek iki wis bubuk bareng kok iso milih kono. Bubuk bareng 700 mbok kei punuk. Lah sing penting kok ya bubuk bareng to. Ya. Sing jape bubuk bareng. Bubuk bareng gone dhewe-dhewe. Wis dhewe. Bubuk bareng sak kamar ngono. Sak kamar apane? Padha ning Bubuk kamar bareng. lho. Lah wong kene ning kamar wong aku dikek kamar mayit to. Coba kita Mbak Ima. Ah iki lho. Halus manis nengesem Eni. Napa? Ndoke iku teko kono. Ngawur. Tak-tuk. Layak mau kok bunyi anu suarane kok beda. Beda piye? Heeh, tak ngenekno. Terus ngono. Iki rasane meletus sih. Ora apa-apa Mas, isih sitok to. Iya sing penting ora ndoke kok, Nduk. Ya, sing penting kancane utuh. Ayo, Mbak. Pantes. Nesu. Mbak Eni nesu banyak. Mas, Dijak rono. aku mbok tinggal iki piye to, Mas? Iki lho, Kita balik nang, Dong. Balik. Lah kuwi wong wedok ngon balik ki asih ora entuk Ya, balik. jone. Ayo, balik. Jare Rono, sampean rono. karo aku lho, wis Alah. bar karo kono ya karo Ya, aku. oh iku ambane ra karuan ngono. Syukur. Kene iki ndase melok lho. Ndas Ayo. apa? Ndas dengkul, Pak. Ayo. Aja burik kok nek susune muntir lho. Ayo. Iya. Ayo. Nyeblok ah. Kok malah kok Kok nyeblok? purian ra pareng purik nggih? Senengane mbok beto-betono. Alah ra pareng purik wis manak bolak-balik purikan. Saya ora, Ima kae kan ijek cilik, ijek. Cilek apa semono cilek? Alah cilik
dandane wae urung bener ki ndelok wirane barang ora Mas pas. iki mengurung pas Lah, iso. lali ro tak jepit udar Ngagem- Mas. ngagem giwang kok ya ora. Iya pas Iso. ta urung kiwat Aku gak tau bebenakno ngono lho Mas, sama atiku gak lara piye. Iku senengane Mudin kene lho lho. Agiwangmu ku yo miring Mas. kabeh. Jonjing ya Mas ya. Kenakno Mas. Jo. Iki nek Subaya iso. Kowe kok nek ngantek tak deleh ning gone rel bengkong keri lho. Wong kaya Alah. Angel Kula niku- Neh Jo. ceritane kan ngeten ta Pak Igit. Yang nyeblok rono. Wong kok sing nom iki dandan urung bener. Capek Mas. Genjang-genjong mbek. Rasane kaya ngedono Tak pijeti pupuk. yo Mas. Le iki ono demenan le. Gaya ngandakno kancane wong aku mbek kowe iki apa ya ora demenan. Cemburu ya Mas ya. Iso. Cemburu deh. Padha ae wedokane gatel. Alah cemburu. Cemburu peraga. Ih lambene maju. Halah, kemeci alah. Aku golek dhewe. Halah, sing gelem sapa model kaya gemek ngene iki. Kok iso kaya gemek lho rupane lho kaya curut ngono kok iso. Alah, rupa ganteng eleman kowe padha ayo. Ana apa? Ora pelintang Mas. lambemu. Sampean manis kok Mas, tetep di hatiku pokoknya sampean. Oh, saya wedok bere padahal. Kok ngene kok iso bagus iku genam rongos ngene kok iso. Ini apa gak rongos nyung rongos ngene. Alah merongos wis ta mbok cek bubuk bareng kok. Ayo wis bubuk bareng ora apa-apa rek mbok ayo. Sudah. Lah iki. Sudah. Jotos ngono ya. Aja. Jo pisah, Jo. Awas, Jo. Ima. Iya Mas. Aja melu-melu. Aja melu. Ya Allah. Ya Allah. Sudah. Gentenan nggonku mok siji. Jebul kaya ngene iki gambarane. Walah. Wis iki ya padha ae. Lah piye lho Mas? Iki sing sabar, iki kok nek wis turu rak yo genah to. Ngono ya. Iki kok nek wis turu, iki genah, turune seminggu tangi pisan iki. Yo Mbak ini ben nembang, Mbak ini ben. Ayo. Yo ngalah. Ndi mau? Goleki. Nun saya lupa lurah. Kalah rai menang nasib. Si podang. Jenar. Ini apa? Saku. Bungae ngatiku. Sik. Lasmin kon rene Lasmin. Wedar. Mas. Aku ngisar. Aku dhuwur. Lah. Aku dhuwur. Tak kandhani. Piye? Hidupku derita. Sik toh. Iki lho katut. Ben. Sumpah nek ni. Ben. Iki aku dadi res-resen iki lho. Wis no. Ma, sabar sik ya. Iki sing kok tak tukokne obat. Aku wis kesuwen lho ngenteni kok kon sabar piye to Mas? Sabar iki tak patenane sik. Piye mbok pateni? Pateni rasa susahe ben karek senenge ya. Ayo. Terus ki Mbak ini. Gusti aja diutang ora kudu-kudu wae. Nano. Nyanding bisa dadi. Lah kemayumu lho. Kene ku lho sing ape ngenyang sapa? Kene tak dol murah. Yo. Tombo. Sembah nuwun kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club Tuban padha hadir, Jo. Nggih. Nggih, saka Sari Ngembat komplit rawuh. Mlaten rawuh sedaya. Nggih, Mbak R Mbak R. komplit. Wah, sak sego jagunge. Sembah nuwun Mbak Er sego jagung. Mbah Sukoco Mlaten iki wau sak trek Pak Git ngemenke mriki. Nggih. Coba digarap tayub Tuban, udang kuning, engko munggahe gubuk asmara. Cocok. Ayo Mbak Ima.
halo men kaya sindir ngono kae. Ah, iya. Udang kuning gubuk asmara. Sing apik, sing apik. Sing apik ya, Kaya Mas. Karniati ya lho apik ayo. Apike piye? Halo. Ya. Halo. Podang kuning gubuk asmara. Sip. Mas. Mbak ini yo, Barsih, Mbak ini. Mbak. Halo Barsih ya. Bar sih kok ndek ngene. Mbok Paida terus. Paido. Paido terus. Yo. Halo. Halo. Ojo ngelokor. Wis. Sing apik. Halo. Halo. Iya. Halo. Wis ora. Halo. Mas. Wis. Iku karo sampean dadi ya. Dadi. Kok heeh. Dadi yo. Yo, buka bonang Mas iki. Ah, men kaya tayub Tuban. Ora hula halo. Ora menerima halo. Ayo dados. Halo.
Matur nuwun. Wah, wis iringane kendhangan wis kaya tayub tuban tenan. Nggih, wis kanca-kanca garapane persis. Nah iya. Bar Mbak Emi karo Mbak Ima nggopene nyuwun berkah nyuwun dawuh saka Pak Lurah, Pak Kades, Pak Andoko. Mungkin badhe panjenenganipun guyone diteruske ngaten. Nggih. Ayo monggo Pak Andoko kalih diabi kene. Nggih, diabi Pak Andoko. Monggo Bapak Lurah. Wah, wis kalah pamor kowe jo bareng Pak Lurah ngadeg jumeneng ngono wis. Nggih, kula tak rontok minggir. Oke, kene. Wah, kok ape kaya anake Pak Lurah persis. Anak barep. Anak asuh Pak Igit. Asuh kok asuh. Iya, anak asuh. Oh, nyuwun berkahipun Bapak raketang seklimah rong kelimah. Nggih. Ngapunten, Nggih, Bapak. ini acara sudah 3 hari. Weh, Jadi ungkapan yang kami sampaikan waktu pengajian itu wis sak jam. Weh. Nah, terus waktu pas semanganan setengah jam. Jadi entek iki wisan bahasanya. Kentekan kata-kata. Pak. Setelah entek terus diwakili nyuwun bantuane Mas Sigit Oh, kali iya. panjenengan niku. Nggih, kula bantu Bapak. Kula dhewe Yang- cek golek bantuan. Yang penting dengan tagline launching Pertama, ya, pertama untuk tagline launching Bank Sampah, bersih itu indah, indah. bersih itu anugerah untuk kita semua. Amin, amin. Nggih, saking guwak laran ora perlu ning kalenan nggih, Pak. mboten, wis. Dipisahi. Mungkin nuwun sewu sing juku ini Pak Lurah Kiambak napa enten kanca-kanca? Ya ora. Mboten. Warga do setor. Oh, setor. Pak Lurah Mandegani. Nggih. Terus Niki wonten anu kepala bank sampah wonten teng mriki. sing pundi Bapak asmane sinten? Monggo Bank sampah asmane. diaturi Nggih, munggah. sinten bank sampah niki asmane? Bapak Khususon dikira ketok ulap aku. Nggih, asmane mawon sinten? Asmane Bapak Khususon. Bapak Khususon. Monggo Bapak Khususon. Khususan Bapak sapa aja? Lho, Khususon niku asmane. Oh. Kok khususan Bapak sapa? Kono iku wis khususon kabeh. Khususon Joker. Monggo. Ya menika. Oh niki. Oh nika lah kok Nika, nika. malah. Oh alah tak kira jenengan Mas jebule kok dodol. Nggih. Pak khususan sing pundi niki? Baiyah rumangsaku piyayene ganteng jebule biasa. Lek karo kowe yo ganteng Pak Nggih Khususan. lah nggih biasa malah nun sewu Bapak. Alah ngoten ikomat sithik oh. Nah, ngambil. Bersih itu Indah. indah, bersih itu anugerah. Amin. Kata-kata hari ini. Jenengan iki ampun ngono, awak tunggal mbah kok iso ngene iki lho. Kata-kata hari ini, bersih itu indah, sehat itu anugerah. Ayo dibaleni yuk. Bismillah. Kuwi ketuane malah mau Wah, warai. iya wah kualik aku ki lali. Eling nuwun sewu Mbah Kong aku nek diwari ngaji Mbah Kong ya ngono ku melok ning diniyah ya ngono kuwi kok. Nggih. Diguyu Mbah Kaji selamat. Wah alah muga-muga selamat. Nggih Mbah Kaji selamat sugeng dalu. Bersih itu indah, sehat itu anugerah. Ayo bismillah. Ada yang perlu disampaikan Bapak? Ada untuk Mbah Kaji Subur. Mbah Kaji Subur wau sampun podang kuning terus. Niki badhe nyuwun malih. Nyuwun kok terus. Nyuwun tembang. Oh nyuwun tembang nggih. Napa? Ireng manis. Oh ireng manis nggih. Mboten ireng peteng, Pak. Ireng manis nggih. Ini diabi niki ajeng suluk Pak Igit. Nggih. Lho iki suluk iso joget nari ya iso. Oh niki saged nggih jenengan. Niki. Oh alah kok tak kira diabi nggih. Monggo. Tawani bojo kelas piro, Nggih. nama lengkap. Nuwun sewu. Kelas pinten Cah Bagus? Kelas pinten? 4. Oh kelas 4. Pelajaran yang paling disukai apa? Oh enggak suka semua. Maksudnya yang paling disenengi pol kan enten tau matematika dan lain-lain sing disenengi apa?
PJOK sama IPAS. PJKI ki rak nggon dalan sepur kuwi to. PJOK pendidikan jasmani olahraga kesehatan. Iya kene padha ngamuk leh. PJUK nggih kalih napa Pak? IPAS. Oh, IPAS ngerti apa ora apa? IPAS angin, IPAS angin. IPAS. Ilmu pengetahuan. Nggih ngangge niki. IPA. Wah, kaya nom-nom aku mbiyen. IPA tak pangan, IPS tak pangan, IP ku melok tak. Suluk. Suluk nggih jajan. Slendro. Ya. Nyuwun tintinganipun Mas, ngaten ya matur. Nyuwun latihan kendel. Nyuwun tintingane Mas. 6. Nyuwun tintingane Mas. Nyuwun ting-tingane Mas. 6 Mas, 6 ya. 6 lu kalau ya. 6 lu. Ayo. 6 rolu. Alah, Angka main sih. iki apa iso? Mengke riyen iki diasta. Sik ana sales neh, sik. Enek sales. Iku mau tak kira nggawa apa kuaget Pak iki isine piring. Iku mau kok ape diterno hansip ya mah ape ditandu silehno ning kono kuwi aku mah. Tak mlaku mawon aku ngono. Nggih. Sabane rel bengkok. Nah, iya. Suluk-suluk napa Dik Abi? Suluk napa Dik Abi? Miki cedhake kendel. Sri Tinon. Oh patetan 6 mantah. Sri Tinon semono Bi. Ah nadane kaya Mas kene. Oh ki patet 6 mantah. Ayo. Rebabe melu. Sri Tinon. Sri Tinon. Sri Tinon. Pasewakang busana maneka warna Puspiteng Hudyana nyang panjrah engkang sarwa rukma renging maneh Narwata Prabanya sumirat kenyaring tejo liweran ler kilat sisiring Bon. Petelas. Nah. Oh. So kapan-kapan mau roting sanggare Pak Igit sinau suluk nggih. Kapan-kapan tindak karo Bapak mriko nggih. Ayo genten sinau adan. Ayo. Tepuk tangan untuk Diabi. Sembah nuwun Bapakku Suson rahayu sehat salaminyo warga sedaya. Wah luar biasa nggih. Pun nggih niki tak balik nggih. Ya joget yo bari karo. Oh joget nggih. Lho. Niki badhe niki joget sik. Pak Lurah nuwun sewu mriko. Napa badhe nderek joget? Ya ben putrane ae. Iso nyakil lho iki. Nggih ta? Lho. Saged nyakil. Ya bi nyakil bi. Yo, cakilan. Wih.
Kowe butane, Jo. Woi. What? Tak. Iki cakil tuwek picek iki. Ditangge tak. Tepuk tangan untuk Diapi. Oh. Cita-citane pengen dadi dalang apa dadi petinggi? Dalang. Dalang ae nggih. Dalang mawon nggih. Dalang lahi nasibe tragis nek ora ditangkep petinggi tak dari. Nggih, ora apa-apa. Apapun profesi yang kamu jalani krana ibadah, nggih, sok nek gedhe muga-muga dadi putra sing unggul, sing soleh. Amin ya rabbal alamin, nggih. Lah pun ta amplope wau. Wis no diwenehi saya. Lalinan cakil tuwek Pak Igit. Oh, alah nggih. Luar biasa Pak Lurah niki putrane. Ada darah seni napa? Oh, alah. Tak kira kaya tanggoku kayak gethe ABC. Ora ono gede abise batu baterai. Abi nggih. Menika kula wau wonten saking Pak Kasim ke Pak Jarot Bos Padu Komplit mungkin nyun tombo kangen mau sampun diaturke. Ditujukan khususnya Mas Jadun untuk semua masyarakat Prambon semuanya. Nggih. Iki Jo. Desa kene supaya dadi desa sing modern. Oh, Pelok modernisasi desa. Nggih, siap. Menika request saking Ibu Sulasminah. Wah, menika Pak Lurah. Ndedonga lewat lagu modernisasi desa. Nggih. Menjadi desa yang modern, menjadi tolok ukur percontohan se-Kabupaten Tuban. Oh, keren. Niki modernisasi desa dulu kok terguyon meneh. Ya niki gayeng-gayengan. Modernisasi desa go Mas Bari, kendang. Ayo
sialan kabudayan duwe utuh aktivitas kang tunduk beras pengangguran organisasi desa organisasi mental organisasi desa mau modernisasi desa. Oke, oke. Ada yel-yelnya dan ada lagunya. Oh iya no. Bacot ke, le tetembangan ya, Jo. Nggih, kula manut. Iki coba presiden sing saka Surakarta dene ngerat. Oh, nggih to. Mbak Ida Lala. Wah, dereng tepang. Karakternya beda Mbak Eni, beda Mbak Ima. Nek iki cocok Mbak Eni karo Mbak Ima ra cocok malah rebutan kowe. Nggih, nggih, wis cah do rapati yo. Mbak Ida sing pundi monggo? Nah, menika. Oh, sing niki. Wah, pemaine wayang wong ketoprak RRI Solo ngene iki. Coba takoni, Jo. Sugeng dalu, Mbak Ida. Wilujeng dalu Mas Jomplang. Jolang. Jomplang. Jolang. Jolang. Di bojo ngene bayiku mesti mati ketelak wis. Kok iso? Ayo Emi. Ayo cup. Coba suwen di bojo kok aluse ngene. Lajeng kedahe kados pundi Mas Jolang? Sembodro, Jo. Sembodro aluse ra karuan di bojo ngene. Wah, pantangane aki Pak Git. Kok iso? Ah model ngene iki ape malam Jumat sida langsung malam Minggu Pak Git. Ora sida ya. Lah ora sida keturon sekedap kula tak salih. Kene wis turu lagi sios napa mboten alam boh. Panjenengan menika menawi ngendika kok leres. Telek. Oh alah. Gemes aku. Wong iki sing sedengan alus ora kasar ora model ngene iki walalala mara pawon ya gosong kabeh tempene. Tak wali krempiang. Alah wis senep aku malah. Wong dimaturi kok angel lho ya. Jane ngersake ingkang kados pundi? Ingkang alus. Alah paling ape seneng dhuwitku arek. Lho kok seneng duitmu? Apa kowe kuwi duwe duit? Iki agek golekku nek muleh. Oh iya.